gendut cedel takut takut tak wah lolo jaro jalan nananane nanak nek cara dalang-dalang biyen kuwi nganggo dolanan ngene iki le sirahe digathukke rojak-rojak mangkene tok tok rasane ati yo ayo aku wis apal kowe yo kosike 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 nganggo irama mangkene iki rasane ati rasa risi pecah ndasku ngene iki lho mangkene iki engko terus ge entah ganti oh siap siap ya siap iki nggo basa Indonesia lho walah tekan Jakarta kok ora iso basa Indonesia agene kowe mau mandek nang res area kok medun nang warung kok tumbas lali e sing dodol ya plonga-plonga ya mangkene iki rasane ya ati rasa risi ganti hidung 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 oh iya ding kaki kaki badan leher leher wah ding nek ora apal basa Indonesia ora dadi kepala mana kepala ini dia ini dia terus mata matanya siapa? Matamu mana? Ini kayak telur bebek nah gue gendengnya apal gue mulut nih mulut ini apa fungsinya mulut? Untuk memakan makanan yang tidak membayar pojur buyur nih perut nih perut nek pantat ini pantat ini wuh bengkul mau melocot ora right pecut tirta bapak ya bapak aku janot paramono Oh,
Thank you.
Turti noning pasewakan Kusono soto maneka warna Presoka Sepak pos piteng mudono yang bandra sarwa rama jangka wuri gunes wijarane mas jingga Bak serimbi bedoyo kayap sagung pro putri Thank you.
wilahing. Om wilahing kawigna mastu purnama sidhem. Kawigna mastu sat mringwang jagat. Karono siran tondo kawisisaning bisana. Sono sinawung lang mlot wis tumasis tantun lampahing dudu jinantur tutur. Katelo tulok tulak melap ding paradya. Winarsita umpama meskara karana giyatum yang jaman purwa pinardi tameng laloto. Mangga tekap asraning gumbita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marmo panggung panggung panggunggung sang Murwengkata. Sebebyar dumadi ning wayang purwa. Om. Hanenggi negari pun itu ingin kaya kuadi dosa purwo. Eko marang sawiji adini luwe dosa 10 purwo marang wiwitan. Nadyan kathah ditaing jawata ingkang kasangga pertala kaungulan ing akasa sarta kathah negari ingkang sami anggana raras nanging dadan kadhinging kinubit ing dalu mangke hanenggih gumelaring praja ing Amarta ya ing Indra Prahasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintaka Pura. Marmo ngupoyon garis 100 tanantuk kali 1000 tan jangkep tetigo. Pranyoto negari Amarta kundang negari kembanjang punjung. Pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karto Toto Turaharjo. Panjang berdining dowo punjung arairo dhuwur. Sineksen kawula dalem tiyang alit. Sumawono Nalindra manca negari, Nalindra ing Amarta, tunggu Nalindra ingkang dawa kuncarane. Dhuwur kasinggihanira sarta jembar polatane padhang obore. Kedhitik Surya Pantra ratri balubing sesami demenang geganjar marang kawulane. Paring sandang wong kawudan. Paring buga wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Ugi nastan gemah sarta ripah, gemah lakuning dagang, layar nakuda, bakul lan sak panunggalanira. Rina pantrane wengi dhateng ana pedhote, labet tebe sangsaning marga. Ripah mratelake kathah kawula dalem tiyang alit ingkang sami suwita yen dinelupapan jembar kating arupak jejel buyel abibit adu tritis nadyan to kathah pasuwitaning kawula dalem tiyang alit negari Amarta menang den gocapake karta tata Turaharjo kabekto duk nalika semana negari adoh saka lakuning marang muka adoh saka lakuning kadurjanan ora ana kalu kang darbe pakarti cecengilan panas tenan milik darbe ing liyan senajan kata kawula dalem tiyang alit ingkang sami gadhahi ngangan pitik iwen kambangan maiso lan sak piturute. Rina pantrane wengi datan den kandhangake sarta kacancang pranyata mboya jeri lamun kai jalan. Negari Amarta adoh saka lakuning marang muka krana sakathahe ngabdi dalem kawulalit minggahi ngabdi dalem bupati Surya pantraning ratri ngetinggalaken manunggaling karsa ngangkat karyaning praja semanten wau kabekta lumaing bumi kraping akasa
kadang negari namung sajugo negari ngamarto yasu casaning satung giling jawa tinggeng tibyo suro sekti pramilo dumugi jaman sak mangki tasih ketingalageng daya perbawaning raton benang den gocapake gawat keliwat wingit satu moro satu mati jal momoro keplayu kinario kraton do goreng cinarito kukilomi berngungkuli kraton dawah kantoko luntak ludiro dadilan sirnani barata nembu kraton mangemper ember mendungungkuli pihak podo sakolo kamuaning kraton ingkang semanten merancangani keparenging jawa tengah karyo jagat sampun dumugi titi wanci suro diro jaya ningkang rat lebur dening pangastuti soho piwalating nalindro lah sapa ta wau dosa namanipun nalindro ingkang handhepani negari dosa sepuluh nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Darma Kusuma ya sang Prabu Punta Dewa ya sang Guna Talikrama ya sang Ajata Satru ya Sada Dewija Kangka nyata lamun Nalendra guna ing aguna tan kendhak gunaning jalma luhur datan ungkul-ungkuli andhap dan kasor yang sesami yang tonggung ya wilayah jajahan luhur yang keprabun sadar mangkita mempedoti pinunggel kanggawi carito risa juga sana toko pareng mios tinggil pinatu itu lenggah dampal kang binalik petingkan sono pinatik sesuti ono warno lelemek babut permadhani sinebaran sari sari kongas gidondewi tulis sajebat kasturi denayap sanggaring berobyoto manggu ketanggung joko paloro ingin samyang ampil pacaran yang merabun banyak dalang sawung galing katwasni panggo kang sanyo rukmo kinebutan laring manyuro kanan kiring kongas gandaling sanoto pindo prayangan blabar dugeng pangurakan tembini kang ngosono sipat kamandung sandi panjala sanggiwang batoro darmang ijawanta binayang bayang sangganing hapsoro hapsari saking kaswargan Bapak Anggenggeng pasih baneng Purwadya Bolo Yayah Roping Samudro ing dedaratan jejel, riel, rapet, pepet pipit prasasat atau pandengkul datan Purselo Miwa datan gantun sangganing poro mantri bupati penewu lurah jajar Rio Magangan begambir melabar Yayah Samudro Roping dedaratan datan kantun sangganing poro punggowo miwah poro kadang hingga sampun kemarang lenggah madaning datu ayo projo ing amarto kawis tinggaling keng bergagah yayah prayit nengkewo yayah lintang bimo sektihan waktu ting nogo menikoto warnani kadang noto Satra ing nunggul pamenang ya Jodipati Raden Hario Werkudara ya Sang Bima Sena ya Kusuma Yudha ya Kusuma Dilaga Satra gagah pideksa gudhekwa simbar jaja turta kasunungan kasekten linangkung bebasan dinata mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung Milo datan mokalamun dados pepeteng tetanggulan ing projo ing amarto
Raden Arya Werkudara lenggah jajar kelawan panengahing Pandhawa satring Madukara nenggih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti duwe Batsu ya Sang Mahabahu ya Sang Kalidi ya Dudakesa ya Bambang Margana ya Sang Suparta Satrio Bagus tanpa cacat Guwaya Tejo pengawak Tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling Turta kundang dadi sutaning lananing jagat lan curing bawana Mila datang nama kalamun sanga Bagus tansah cinaket dening Sang Buminata ing Amarta Prabu Darma Kusuma Mewa datang kantun wragiling Pandhawa Satru yang sawo jajar tuin bumiro tawo Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen Kembar Busono, Kembar Wicara receh pangandikane Angudanasi pengawak menjangan ketawang Wasis ngisu tansah leladi kelawan ing Rakana teng Amarta Prabu Darma Kusuma Mila datangmu kelawan tansah cinaket dening Sang Buminata ing Amarta Hinjawi andir mblabar sanggan ingkang samyang gantung pasisiran jejel riyel tumpang dengkul pasé baning para wadyabala. Para ndiring mangke tidhem tanun ingkang samyang nyabawa. Nadyan para wadyabala sikep dedamel rumantining ngayuda. Tumbahing ngrangkep jati ngarang paing megar kaya jamur barat. Obro busan ning para wadyabala ing abrit kempal samyabrit yen cinandra kadya giri pawoko ingkang seta kempal samya pethak yen cinandra kadya kuntul saba ing ler-leran ingkang gunding kempal samya kuning cinandra kadya podhang binorean para dene tidhem jinem tanuning samya nyabawa kaperbawan wingit wimbaning sang katok dada sakuling mangke golawan penggaling sanata Prabu Darma Kusuma Dupi mulat rawipun ing Raka kekalih nata ing Dwarawati semawon nata ing Mandura Prabu Sri Bathara Kresna semawon nata Prabu Baladewa Riwaja lenggadham sejajar kalian Sang Buminata ing dirar samedhar pangandikan para dritasi kepareng kendel sanata ing Amarta Prabu Darma Kusuma wau Rup sidem permanem tanus bawaning walang alisik kegodongan tanah yang ngubah samirun datul mampah ingin kapal sumung swaraning pandi gending gemblak kira kemasan tasik keparang lambut karti sewang-sewang pating jarang gelong pating jarang gini balikan gilir mati rogo wayan peksingkuk ingin munyung pacak suci Nurul Saru Malasari seneng jroning masrakan kocapo Prawadyaga Nabu Bendhi kaping 3 binarum swaraning Maryam Pusaka ing Amarta Kyai Lindu tuwin Kyai Mendung mangambal-ambaling antariksa maracenani kinarya pratandha bilih sanata samedhara pangandikan Prawadyabala Kyai caos hormat Kyai ngangsek samyang abiyantara miwas sanggering para kawula marumbuk Yayah Oroping Samudra Daratan Maroto Konco Ndodok Konco Njajari Konco Ndodok Njajari Maju Ngangsek Ndodok Sap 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 Sorot Dul Oh!
dening utamaning nata garbuti kawalaksana Sretenon ning mase wakan pusana maneka warna beteng utyana miang pancra sarwarukma ara manik noro noro wata obro prabanyo kang sumirat obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo
laliwaran lerke lan sisiring tadi Wimbo kekondo amre Minge Ka tiuping maruto Maruto Mandoro Saparan mengambar ungas Mangko taracating praja kawuryan wasunya ruri Para ramang raing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti Sujono sarjono kayungyun kolotido tidem tandaning tu mati Neng karoban rupi to Iwang Agung Mugi ngayomono marang projeng amarto sak isinipun Nun mangke koko prabu Dereng sawetawis dangu rawu jengan dikokan jeng koko prabu ing Dwarawati Rayi poreng amarto ngaturakan pasegan ponokrami kunjuk sandap podo padukokan jeng koko prabu Jimat sesemban kulo koko prabu pengayoman kulo ing Dwaraka koko prabu Jagat awasisaning ngubur turu wayah turu jagat inggih yayi
Sakalengkung bombong rawuh sing manipun ing neraka ing Ndarawati dupi kula tampiti mlanipun ngadang kula Yai Prabu Darma Kusuma. Persasat kadidene lumampahing wanci kula kepapak obor sosor biar padhang trawanget. Asung pambagenipun Yai sampun kula tampi karya bombong birawaning manah. Namung kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing neraka kewala kula aturi nampi Yai. Kula pun dinggo jimat paripindayan ing kasantosan Koko Prabu mboten langkung. Kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu ing Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna kawula nok-nok. Kula kinten sampun boten kirang prayogi biswanipun rakantu ing Ndarawati dinten sakmangke menika Yai Prabu Puntadewa. Mewah Koko Prabu ing Mandura. Katulan karaharjan rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa Koko Prabu sesemban kula. Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Jagat wasisaning ubotor wayatur jagat pati indro jolo diwaku. Ih, Yai. Tan sapi nanging-nanging kawi dadane ring sambi kula sowanipun ngeroko ing Mandura. Tebih saking rubeda. Durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing neraka kewala kula aturi nampi. Yai Prabu kadang kula ing amarta. Yai Prabu Puntadewa. Koko Prabu, kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa sesemban kula Koko Prabu ing Mandura. Kawula nuwun Yai. Sampun boten kirang mlayu gibiswanipun rakantu ing Mandura. Wonten ing Mrejeng Amarta dinten sakmangke menika Yai Prabu Darma Kusuma. Wah. Kresna hakangku. Aku ngaturake basaku katuro Kresna hakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara, iya, ndak tompo si adi ngabekti arepun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang bae Tampanana Bratasena. Yo, tak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayogakno nggon mlenggah. Werkudara kaya surakor kepenak praptanipun Kakang ana ing Mrejeng Amarta. Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katuro. Baladewa kakangku. Yo, Werkudara tak tompo. Ora liwat pangestune pun Kakang wae Tampanana Werkudara. Yo, tak gegem dadiake jimat. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayiing Madukara pun Janaka ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya ya Janaka. Ndak tompo si adi ngabekti karepun Kakang ora liwat pangestune pun Kakang wae Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Janaka. Ndak tompo ora liwat pangestunipun Kakang wae Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih. Ya ya kembar. Ndak tompo pangestunipun Kakang wae Tampanana kembar. Ya kembar. Ndak tompo ora liwat pangestunipun Kakang wae Tampanana Nekula Sedewa. Kula pun dinggo jimat paripe. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Koko Prabu. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Ya ya kembar kaya wis ora kurang kepenak. Ya Nekula Sedewa. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana negara ing Amarta dina samengko iki. Nakula Sadewa. Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manah. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran paring nawula anggenipun paduka utusan Nayaka bileri kalenggan menika paduka pareng rawuh wonten Mrejeng Amarta Koko Prabu ingkang rayi nedya amethuk mawi rata saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati sumawana Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu jagat wasisan iku botor wayatur jagat Yai. Nadyan nembe kawiya sing pangandikan kemawon parandene sampun nandhatosaken suka marwata sutra raos sing manipun ing neraka ing Ndarawati. Namung semanten oh Yai. Pasugatane mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi katuraken dhateng neraka ing Ndaraka sabab sampun wong sawangsul ing neraka sowan dhateng negaring Amarta. Mongko pangraos kula tan prabeda. Ing neraka menika wangsul dhateng negaring Ndarawati.
malah mongso kula ingkang sampun katetepaken bincang menawi kadangku lho para Pandhawa badhe rawuh utawi tedhak wonten ing Prajing Ndaraka kaicalna jigoh lawan Pekewu Durgama sangga runggi. Ndwarawati karengku kados dene Ngamarta, Yai Prabu Darmakusuma. Sanget ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten. Daya-daya ingkang raya Ngamarta kepengin ngawuningani. Menggah menapa to sababipun lan menapa to wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten Prajing Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Nanging merayu wadi itu meraping para wadyabala tuwin para kadang. Sewawi kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra. Kelawan ingkang raka ing Ngamarta Koko Prabu Ndarawati. Yayi, kula wonten timbalaning adawu. Pale-pale menapa? Sewanipun raka ing Ndarawati dinten sak mangke menika wonten Prajing Ngamarta. Yekta sing sepisan tetinjo dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang ngangka kalih. Sawanipun raka ing Ndarawati namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng kalian padang-adang kula para Pandhawa. Supados padhang lampan ingkang sinandhang ing raka ing Ndarawati yayi, Yayi Prabu Puntadewa. Long-long rambyang ingkang driya Lirwang Candra kata wengan somo ing dias katurita lemot kapiataning rojit ram remeng dri yo wang wiseso oh sestan dadosaken kagat raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta dene mekaten wiya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ngibaratipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene rekelenggan sak mangke paduka paring dawuh bilih rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kecengkaran para Pandhawa Koko Prabu kanthi dasar menapa dene paduka paring dawuh ing mekaten kepareng kula nedya nyadhong pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu yayi kula wonten dawuh wale-wale menapa sampun wonten tigang candra tangklengane ing dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados nampi welak ing Jawata. Kata para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja panandhering katindaken gagar wigar tenantu karya mongso kula ing sampun kula tetepaken kula sare narite sesemek raja malah bebantal boto sarembak nampi sasmitaning Jawata ing dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya
menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng bot repotipun ingkang raka ing Durawati. Mekaten Yayi. Yayi Prabu. Koko Prabu Mandura kados pundi? Boten arep babar pisan dhateng aturipun Yayi Prabu Durawati babar pisan boten. Nanging sanget boten kinten. Wanji enjing Yayi Prabu Kresna sampun sowan wonten negaring Mandura. Sarwi atawang-tawang wasmo. Sarang kula dangu menapa to sababipun dening Kresna sowan. Enjing wancinipun kintang pegat-pegat aturipun Yayi Prabu Durawati waloka dhateng raka ing Mandura bilih. Nedya nganti dhateng raka ing Mandura minangka dados saksi tama badhe aturipun Yayi Prabu Durawati ing kunjuk paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Sanget boten kintem menawi negari Durawati ketaman pegebluk ingkang madal saling usodo. Namung semanten Yayi, boten nampa kula ngetingal-ngetingalaken lebatipun Yayi Prabu Durawati babar pisan boten. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampil ribet. Kadang lho Yayi Prabu Durawati yang sakit ngudahi ribet menika kala wau. Pendak-pendak Pandhawa nami pepeteng Yayi Prabu Kresna yang sakit madangaken. Wong salwangsung nelampanipun Pandhawa menika tansah wonten gandeng cenengipun kaliyan Yayi Prabu Durawati. Mila sami nyebataken bilih kalih-kalih ngatunggal Durawati lan Ngamarta menika mboten saged dipun pisahaken tiganipun ngemara menika Mandura. Mila kanthi sanget kula nyuwun mulunging penggalih paduka Prabu Darmakusuma suka sakbiyantu dhateng bot repotipun kadang kula ing Durawati supados padhang lelampahan praja ing Duraka Yayi Prabu Darmakusuma. Inggih Koko Prabu, nadyan semanten gandeng Pandhawa menika mboten kula piyambak nanging klebet Pandhawa gangsal menika Werkudara Janaka tuwin kembar menika klebet piranganing para Pandhawa. Mila menawi dipun keparangaken kula badhe tetarosan lumiyin kan kadang kula sekawan cacahipun menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung, Yayi mesti wis midhanget ngendikaning Koko Prabu kekalih miturut penemune Dimas Harya Werkudara piye? Wah. Yen pancen kuwi dadi srana padhang lelakon negara Darawati. Nadyan Werkudara mbok dawuh munggah gunung jegur segara aku ora bakal wegah. Mesthi bakal tak estokake dawuhe mbarep kakangku. Arjuna kepiye, Koko Prabu? Bebasanipun kadhawan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waloyanipun Praja Darawati, Koko Prabu. Kembar kepiye, Koko Prabu? Nadyan kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan mlampahi ing tebih, kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyanipun Praja Darawati. Kula sagah Koko Prabu. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Midhanget piyambak aturipun para kadang. Waduh, han dadosaken bombong marwata sutra sing manahipun ing Raka Darawati. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Kedah menapa ing katindaken dening para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe selak Koko Prabu. Yayi, kawuni ngono. Wanter sabdaning dewa ingkang sampun kula tampi, negari Darawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu maring ngampil pustaka jamus nyang jimat lima sada kinarya tumbal wadaling praja Darawati Yayi. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka marwa sing sang katri kumulung mangrembak ing wadya kurdakara kurdakara reka kiri-kiri Sidomadyaning pasewakan agung
sampeyan midhangetaken panjenenganipun Nalindra ing Dwarawati tuh Nalindra ing Wicaksana Wasis Nata Agung ing Dwarawati katampi Nata Agung Amarta Prabu Darma Kusuma dadosaken legem panjenenganipun Nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujane meganten wardu jare mangkejong nah durung abang dudu manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping wuri kok seban lebonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan wong kangge gajah medhol saka wanti lan kejawi namung utusan saing karang kademel majanipun kula Semar Badranaya kula ra petruk kantong bolong semar kula ra bagong nyerpepeh nyerpepeh pindho soto meterangan karya geger kang samya mulat dadi horeg majane panangkilan mangrombaing wara kawula kanca pihak biyano daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan Silanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan
yen ngandika magawe obronto. Yen ngandika magawe obronto. Koko Prabu dadosaken kaget raos ing manah dereng ngantos kula saged anampi pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk miwah Panakawan Bagong ingkang minggah datulaya mangka tanpa tinimbalan kula ugi kaget raos ing manah yayi dene Petruk sowan mangka tanpa tinimbalan nanging Gandeng Petruk menika Panakawanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk wonten wigatos anggenipun nipun mabiyantur ngersa madhep Yayi Prabu Darmawaji. Timbalana menapa wigatosipun Petruk kalian Bagong menika sowan Koko Prabu Baladewa? Piye? Petruk sowan. Lho la iya, aku wis weruh. Yen Petruk ngono sowan pancen duwe tata krama unggah-ungguh. Nuduhake yen to Petruk kuwi pancen abdining ratu. Tur ngerti marang unggah-ungguh lan tata krama, ngerti wulang wuruke bendarane kabeh. Coba to saiki gagasan Bagong kuwi lho. Ing atase sowan ngabiyantur ngersane ratu, Yai Prabu Darmakusuma kuwi makutaning wong sak negara Ngamarta. Ming derajate Bagong kok ora nyembah, ora laku dodhok, mongko ratu kok dijak salaman ki anggape dhek iki apa anu lho. Kuwi Bagong. Angka loro, mongko iki mangsa udan. Munggah kraton kok tanpa sandalan Bagong iki lho. Kuwi jlambahe ngecap sikil mongko gupak lendut. Kuwi ra sandalan to, Gong? Pedote. Pedot, heeh. Karang jeblok tak angkat ki malah jebol. Mau kandha karo aku tak tukokke ning dalan. Sowan karo bendoro kok tanpa sandalan. Tur sowan sinun Prabu Darmakusuma kuwi nganggo tata krama. Aku ra is kandha to, kowe kena melu ning nganggo unggah-ungguh le. Iki sowan kraton ora sowan ning sak pepadamu, sowan Alindra laku dodhok, mongko ya nyembah, mongko ya kudu nganggo tata krama. Ratu kok tak jak salaman ki sing weruh kuwi ora ikhlas. Kaya Alindra mandra sinun Prabu Baladewa ora nrimake yen sinun Prabu Darmakusuma kok mbok jak salaman. Sik, tak takon, iki tak luruskan iki, Truk. Piye? Sing dadi ratu ning Amarta ki sapa? Sinun Prabu Darmakusuma. Sing tak jak salaman wae kendel wae kok wong liya do geger ki ngapa ta? Hah? Sing tak jak salaman wae meneng wae kok wong liya do geger ki ngapa? Malah kuwi mujudake swijining ratu sing merakyat ki ngono kuwi, Truk. Kuwi sadar nek dheke mbiyane dadi ratu ki mergo aku kowe sing do nyoblos. Dadi upama ana rakyat cilik kaya awake dhewe ngejak salaman ki ra masalah, ora kudu disembah, ora kudu di sembah sikile ora. Kuwi sadar diri ki ngono kuwi. Ngono lagi entuk pangkat sithik wis suwiyah-wiyah. Ro kancane ngundang dandul-dandul. Kuwi ngelarake ngono kuwi. Oh, dadi dasarmu ngono kuwi. Aku ki nyoba. Wah. Nyoba karo sapa? Nyoba karo Sunan Prabu Darmakusuma kuwi hatinya isih merakyat apa ora? Jebulane, heeh, tak jak salaman wae kendelan wae ming mesem sithik wae lega ning ati. Apa ora tu kono-kono dak padha-padha daya kok geger iki ngopo? Kose sing tolokke sapa? Lho sapa sing krasa? Sing ngelokke kowe mau ki aku, tegese kowe ngelok karo Baladewa. Aku ra muni Baladewa kok ya, Truk. Mbuh, aku ra melu-melu kok. Wah, kowe ra kanca kowe. Oh, pahit kowe wis.
anggapmu aku ki apamu nu betoloke. Mboten ngoten wong mriku wae meneng mawon kok Koko Prabu. Nggih. Sampun kendel. Bagong menika menawi dipun turuti menika mangke jejeran boten ngrembak wosing wigati ning namung padunipun Baladewa kalian Bagong. Lho nek panjang ngono tak turuti. Wis. Bagong wis to, wis. Meneng ora meneng tak kon metu. Aku mau sondo to. Entuk melu sowan ning kersane ratu Sinuwun Prabu Darmakusuma ning manut karo pernatanku. Oh ya siap. Loro ya atiku. Heeh. Ning diampet sengko gampang. Petro dalem sinuwun. Padha rarjo sak mraptamu. Tansah pinaringan ing kawidadane ring sambi kula sowan kula tebih saking rubeda bekti kula kunjuk. Iya ya Petro dak tampa pangestuku tampan ana. Lho nggih, sanget anggen kawin dadosaken jimat paribih. Ponokawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Prabu Darmakusuma widodane ring sambi kula sowan kula nyuwun ngapunten wau kula mengejak salaman. Iya. Mboten gerah penggalih to? Ora Bagong. Wih, do dirungokke. Ora lara ati kok do geger ya, Tru. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Nun nggih sanget anggen kawin dadosaken jimat paripik. Petro padha rarjo pangestunipun Sinuwun Ndorowati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya ya. Pangestuku tampanana Petro nun nggih. Ponokan Bagong padha rarjo pangestunipun Ndoro Kresna wilujeng bekti kula kunjuk won. Iya ya. Pangestuku tampanana Bagong nun nggih sanget anggen kawin dadosaken jimat. Petro padha rarjo pangestunipun Ndoro Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampanana nun nggih. Wong edan Bagong padha rarjo. Wong edan Bagong padha rarjo. Lho iki lho. Apa ora nyepelekke nata Mandura aku ki sembah wong sak negara Mandura, mbageke Bagong ora diwangsul iki piye? Gong. Wangsulan to. Wis tau weruh aku pekok apa? Lho, lah ya urung. Wah, Truk. Aku ki nang omah ki disembah anak bojo. Tangga teparo ki weruh aku wae do ndelek. Ngajeni, mergo aku tau edan. Aku nang kene mung diedan-edanke dipokok-pokokke nek krungu anak bojoku rak mirang-mirangke to. Ngono ya ngono ning aja ngono dumeda wis dadi ratu kok njuk wah. Wis wong kaya aku kok disepelekke to. Lara atiku, Truk. Koko Prabu. Nggih. Mbok ya sing apik to ya. Wong Bagong ki urung tau edan kok diceluk wong edan. Wah, sajae lara ati nopo piye? Lho, sajae pengaten. Ya, wis wong bagus. Wong bagus dhewe sak donya Bagong padha rasa sak praptamu. Loh kuwi. Wong bagus dhewe sanjono Bagong padha raja sapratamu ora diwangsuli meneh Kresna. Bagong kula niku ngilo wis sok gila e. Kok dunekke wong bagus dhewe sak donya ngelulu niku nglarakke ati. Lu wong dirasani langsung atau dikandake langsung mbangane dilulu ning kono-kono. Waduh iki mung bakake wong siji kok repot men to iki. Yo. Wong lumrah Bagong padha raja sak praptamu. Bagong padha raja sak praptamu. Ah ngono wae penak kok. Padha raja sak praptamu. Nggih, pangestunipun wilujeng. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Nggih, mangke kiriku kapan-kapan tak jupuke. Pangestuku kapan-kapan dijupuk. Alah, pangestu ki ra bosok, Yong. Santai wae to. Mung dingonokne kok gemerubuk to. Wah, Baladewa sepeleke, mboten nyepeleke. Gong, stop. Wis. Petro. Nun. Selamat. Nggih, Ndara Wilujeng. Bagong. Dalam. Selamat kowe. Ndara werku Ndara Wilujeng. Aja geger. Iki nang kraton dudu nang dangkamu. Gawe geger idak cengelmu modar kowe. Modar, wis gawe geger saiki. Ini nak ngidak tenan ni terus. Nek ra meneng ngerkosa urip iki. Ayo mulane ra gawe kisruh kok senengane ora. Ponokawan Petruk padha rarjo. Mengajunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya. Bagong padha rarjo. Nggih Den, wilujeng bekti kula nggih. Iya Bagong. Pangestuku pun ndak kok ngomong kula ndak tidak cengeli. Pangestuku tampan warna dhisik. Oh nggih, kula tampani kok punah. Iya. Petro padha rarjo, Bagong padha rarjo. Ndara kembar wilujeng, bekti kula kunjung nggih, Den.
Iya Petruk ndak tompo. Bagong kok Dorarjo, Ndoro kembar wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya Bagong ndak tompo. Pangestuku tampan ana. Nun nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Petruk wonten dawuh sinipun. Ana wigati apa sawan mongko tanpa timbalan? Apa saka karepmu dhewe apa pancen ana sing utus mara gage matur marang panjenenganing sun panakawan Petro sampun dipun parangaken matur sinipun. Iya wis ndak keparengake matur sembah nuwun. Namung sadherepun keparang kula katuraken tebah siti sekul binunteling ron klapa. Apuran ta ambo bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur kersa paduka sanata. Ora dadi ngopo panakawan matur nuwun. Ing sepisan kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus inggih menika Bapak Semar. Bapakmu Semar ya gene panakawan. Bapak Semar niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning mboten lara, kaya wong ngengleng ning jane pikirane genep. Ning ming lengganteng ajem griya, longok-longok kaya tenggok, petenguk kaya gumuk, penerawange bapak niku suwung. Pendak-pendak netes kelo, pendak-pendak gumujeng ala kalatah. Dicawisi napa-napa kali simbok ora tau didahar, cawisi unjukan ora tau diunjuk. Lah, kanan sing kaya ngoten mau ndadekake bingung raosipun Petruk gareng kali Bagong. Mergi bapak niku wong tua kula sing wis keladuk yuswa. Nek anak niku pancen dadi tanggungane wong tua, didulang, ditetah, diajari napa-napa niku gaweane wong tua. Ning nek anak wis dewasa, wis tumangkar pikire, wong tua niku dadi tanggungane anak. Iya, panakawan. Mula bareng bapak selagane kaya ngoten niku Petruk terus rasane melas, terus kula cedhaki kali gareng kali Bagong, "Pak eneng apa? Nek bapak iku mikir karo anak-anak, sing dipikir apa wong anak-anak kabeh wis mentas?" Ning nek bapak mikir kula warga kurange apa bapak ngendika karo anak-anak mengko anak-anak mbok menawa iso mbudidayake supaya bapak kuwi lejar penggalihe. Lah bapak niku terus krekel-krekel sikile sing wauni teng dhuwur terus mandap terus nyekel rokok terus nyumet udud. Terus ngendika kalih kula, "Petruk gareng Bagong, kowe anak-anakku sing lantih panggraitane ngerti marang kahanane wong tuamu. Aku meneng wae iki ora kok mikir kula wargaku, aku mekreng wae iki ora kok mikir anak-anakku babar pisan ora. Ning kowe ngerti. Aku kuwi mbiyen nek gelem dadi dewa, uripku ora kesungsang-sungsang kaya ngene iki, ora kedungsang-dungsang kaya ngene iki. Ning gandeng aku kuwi seneng karo katentreman, aku gandrung karo kerukunan, mula aku trima dadi pamomong para satria sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Wiwit satra sing becik biyen tak tutke nganti tekan saiki para Pandhawa. Suwe dhewe aku ndareke para Pandhawa suwita marang negara Ngamarta. Ngamarta biyen negara sing adil makmur warata tias bagya mulya, panjang punjung pasir paukir lojinawi gemah ripah karta tata Turaharja. Ning kok saiki Ngamarta ora kaya biyen, Truk. Ngamarta kok ora kaya biyen. Ngendi-endi padha gejekan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha rebutan derajat lan pangkat, malah akeh sing tega karo sedulure, tega karo kancane, ming perkara bondo sing setitik, bondo sing sak tumlik. Lah, kanan sing kaya mengkene iki mengko dadake negara ora wuruh mung bakal rusak. Negara nek wis rusak, suwening suwe negara mengko bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Sapa sing ditutuh dening para dewa? Semar. Merga Semar ora iso ngomong negara Ngamarta. Ngoten niku. Lah terus pripun, Pak? Galuh tontonen. Saiki para kawula negara Ngamarta kuwi ora padha marani papan-papan pamulangan, papan-papan panembah padha disingkiri, sing ditekani papan-papan maksiat kuwi kawula negara Ngamarta. Nek kahanane kaya ngene terus, Ngamarta kuwi mengko bakal rusak eman bendaramu Pandhawa nek nganti ora iso maranata negara Ngamarta, mujudake negara sing adil makmur warata tias bagya mulya. Mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kula kaget, Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Semar niku bondo wiran duwe arep bangun kayangan. Terus bapak ngendika, "Aja kaget ya.
bangun kayangan yang kene iki ora kok perkara gedung sing magrong-magrong saka mars jamrut muti ora hergeni embane kayangan ora. Ning bangun kayangan kuwi ibarate wong negara Ngamarta kuwi uripe embane urip ana ing kayangan kebak kanikmatan rukun padha tentrem jenjem ayem atine samat sinamatan daya dinayane abot padha dipikul yen enteng padha dicangking bareng-bareng mujudake negara sing adil warata tas bagya mulya yen kawulane padha rukun uripe kaya dene nang kayangan. Lah syaraté napa, Pak? Syaraté kowe tak kongkon. Kowe sumana ning negara Ngamarta, pepundhanmu Pandhawa 5 cacahé atur ana rawuh nang Karang Kadempel, ndak kantine nyaketi gumregahing para kawula nggone mbangun negara, mbangun negara Ngamarta supaya sengkut gumregut lair lan batine percaya marang para Pandhawa minangka dadi makutaning bangsa Ngamarta. Merga ngene, Tru. Kawula kuwi ora butuh diwenehi dhuwit, kawula kuwi ora butuh dibyuki bondo Mas Picis Raja Brana, ning suarane kawula kuwi butuh digatekke, kawula kuwi butuh dicedhaki atine. Nek pengarepe para Narapraja kuwi cedhak karo kawulane, kawula kuwi rasa dinehi bondo, rasa dinehi derajat pangkat, padha sengkut gumregut mbangun negara sak wutuwe. Niku karepe Bapak ngonten niku, dados sowan kula ngersanipun sinuhun Prabu Darma Kusuma menika badhe mboyong para pundhen kula Pandhawa gangsal cacahipun mundi posta ka jamus klima sada mujudaken Kyai Semar anggenipun badhe mbangun kayangan wonten negari Ngamarta cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kantun menggo pundhenipun sinuhun Prabu Darma Kusuma menawi kersa menika kala wau Bagong sampun beto titian. Hata, Gong? Heeh. Apa, Gong? Tosa. Aku iki wong piyayi tok gawake tosa. Duwene. Kreta ya ora duwe. Engko aku ngarep sinuwun Darma Kusuma, Ndara Janaka, Ndara Neklasdewa, Ndara Kudara nang mburi, kowe mlayu. Oh, dengkulmu mlocot ya apa kakang kok dikon mlayu ora. Men kompak, kompak-kompak. Mboten mawon, nek sinuwun Darma Kusuma keparang tedhak wonten Karang Kadempel, kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Ning nek mboten sebabipun menapa kula badhe nyuwun periksa nek ngemuti ngelingi lelabuhane kakek ne Semar sikil dinggo sirah sirah dinggo sikil ora ngalap napa-napa mengetepi kewajibane minangka dadi pamomong momong mring sagung para Pandhawa ora njaluk sesulih napa-napa niku Bapak Semar. Ning nek nganti Bapak Semar niku pengin mboyong para Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel kali mundi pustaka jamus lima sada kok kangelan. Lah napa mboten elek pocapane para kawula saming raosi Pandhawa niku pancen satra sing ora ngerti keputangan budi lho. Napa mboten saru? Monggo kula atur menggalih. Mboten. Tur nek gayane bapak niku kelakon sing bathi dudu bapak. Bapak niku mung kinarya lantaran sing bathi tentrem, sing bathi ayem, sing bathi rukun para pundhen kula para Pandhawa. Petro Nun kaya becik banget gegayuhane wong tuamu. Nanging gandeng Pandhawa kuwi lima cacahe aku tak taren karo Werkudara dhisik Janaka apa dene kembar. Menika langkung prayogi sinuwun. Werkudara, piye? Penemuning si Adi kepiye? Wah, Petro Nun. Nek pancen bapakmu kurang ragat jupu ojo dipati tawunan ora bakal aku wegah lan ora bakal awel kono kawan Petro yen bapakmu kurang ragat Madukara bandane entekno supaya rancak wanguning bapakmu Semar kono kawan Petro yen isih kurang mbok menawa kasatriyan sawu jajar Bumira Tawu digadekke dhisik ya ora apa-apa waton rancak gegayuhaning bapakmu Semar Petro. Wah jan Gong krungu dhewe Gong Tru. Aku bendahara ya. Wis. Bareng dana mengalir kok njur bendahara. Anak Semar ki sing jujur sapa? Aku tak takon. Gareng kae arisan ronda wae ditilepke. Ayo. Kowe lagi keneng masalah ta? Perkara duit ya ora? Heeh. Anak Semar ki arep elek dhewe ning jujur dhewe aku. Mula nek upama bapak engko mengangkat sapa sing pantes nglumpukke Prabeya utawa Dedana ingsun sing bakal ndaftarake. Wah, anggapmu kowe iki jujur wae. Wis to, wutuh-wutuh paling kelong tak nggo ngeramik.
Ya padha wae kuwi jenenge ya nganggo dhisik. Ning tak ijoli. Wah, kok ora percaya kok. Kowe kok ngijoli. Terus pundi sinuwun? Dipun maringaken napa mboten? Lah mboten sebabipun menapa kula nyuwun paring dawuh. Mergi niki Bapak nggih ngenteni tenan. Petro, aja nganti suruping Surya kowe kudu bali ning Karang Kadempel. Aku njaluk balimu bareng karo pepundhenku Pandhawa. Ning nek ora karo pepundhen Pandhawa, sebabe apa aku njaluk keterangan sing gumathok? Bapak ngendika kaya ngoten. Mila kula kantun ngentosi Ndara Puntadewa niki pripun keteranganipun? Petro, Nun. Ewuhaya rasaku. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Kelima Sada. Lho. Sinuwun Ndarawati. Iya, Petro. Sebabe Ndarawati ke Taman Pegebluk. Akeh para kawula esuk loro sore tekaning pati, sore loro esuk ketiwasan. Mongko bisane waluya kudu ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada, Petro. Lah niki nun sewu. Nun sewu lho sinuwun. Narindra lenggah dampar menika kedah mawi netra permana jati tegese netra batin. Mergo saniki niku akeh wong apus-apus, akeh wong gawe sulapan niku akeh. Dadi panjenengan ampun gampang percaya. Lho, dasar kula napa kok kula mantun matur kaya ngoten? Kedhe dipun taliti langkung rumiyin. Nun sewu lho menika. Negara Ngastina menika ratune jahat. Prabu Duryudana menika ratu Angkara Budi Candala. Niku ora ketaman Pegebluk. Wirata niku sing dadi ratu lumrah ora ketaman Pegebluk. Kumbina Lisanpura sing dadi ratu lumrah menungsa lumrah ora ketaman Pegebluk. Ning saniki bareng negara Ndarawati niku sing dadi ratu Prabu Sri Bathara. Sing ngagem jejuluk Prabu Sri Bathara menika namung siji. Nggih niku Prabu Kresna. Niku tegese Nalindra sing salirane dewa, sing ketitisan dewa. Titising Sang Hyang Bathara Suman ya Bathara Wisnu dewa sing tukang nentremke jagat. Nuwun sewu. Ngamarta utawi Ngastina sing ratune ratu jahate ora ketaman Pegebluk. Kok Ndarawati sing ratune niku titis dewa kok dadi negarane ketaman Pegebluk niku nek cara kula dicek dulu Mas. Wonten. Ampun kesusu. Nuwun sewu. Kula tak rada majeng nggih. Iya. Ya nek Kresna tenan. Nek dudu. Piye aku ra krungu. Waduh. Wah, ciloga iki. Ya nek Kresna tenan. Nek dudu Kresna. Apa ra ciloga? Oh iya. Oh, iki yo njur ora. Busan malah ora. Nun sewu ngaten iki dipun kedah dipun penggalih ngaten. Kedah dipun penggalih. Nek kaya ngoten iku mongko pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek nganti Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa menika gawe cintrakaning Pandhawa. Gedhe gawe patining Pandhawa menika angel wijet wong ranti suwe banyu sinaring. Ngaten. Ning nek teng Karang Kadempel mboten pisah kan para Pandhawa. Mergi Pandhawa ugi rawuh teng Karang Kadempel niki ora dinggo tumbal, ning dinggo srana. Mongko nek teng negara Ndarawati dinggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora bakal bali meneh. Ning sedaya gumantung kalian panjenengan. Monggo wong sing dados nalindra wonten negari Ngamarta menika Prabu Darmakusuma ingkang menang jenenge Bor kawontenan niku panjenengan. Bari dipun paringaken sinuhun Prabu Ndarawati kula nderek, bari dipun paringaken Petruk kula matur nuwun. Mboten mawon. Ning nggih niku nek neng Ndarawati dinggo tumbal niku ming dipendhem, ning nek teng Karang Kadempel ora pisah karo para Pandhawa. Tegese pustaka Jamus Lima Sada nika wilujeng niring sambikala. Sakmenika gumantung panjenengan nggih dipun menggalih, dipun gelar, dipun gulung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Dinggo tumbal pisah karo para Pandhawa menapa Pandhawa nganti pustaka Jamus Lima Sada ndandosi negari mbangun kayangan wonten Garing Amarta kalian Bapak Semar. Cekap semanten atur kula dipun menggalih sinuwun. Caca muntap lir kinetap duka yayasine pe Netra kocak ngundara andir.
hidupnya mangolong coko wadanani rombranang koyo kembang warawari sinabet omrang segeteng sinabet omrang segeteng bel metal tahanane ing om om wah anak semua yang jajalan sekertan yang bawa iblis lanat Petro Petro kantong bolo ponokalan Petro siun manduro yo aku bentar aku manduro Prabu Baladewa kok lagi ngendikan kali kulo sajae soro banget sajae kene dahkan menawi boten karenan penggali pun mesti wae aku ora karenan atiku merga ucapmu sing ngawu gawar ngawur kowe ngucap yen to ratu Ndarawati kuwi suwijining panjalmaning mungsuh sing bakal lembut pustaka jawa sing simak lima soto iya apa ora wo duka to lho kaya ngene iki anggapmu kuwi bal-balan ngono piye iki nesu tak kandhani ugong ana wong nesu wae Tonyo wae. Lho. Tonyo piye ora? Sapa ta? Sinun Prabu Baladewa. Nah, wis ket sore mau gawe masalah karo aku. Piye, kowe wani wangsulan ora, Tru? Ora wani wangsulan mundur. Tak tandangane. Rumangsane kaya lanang-lanango dhewe. Anak Semar kok mung digetake melincur. Wangsulan, Tru. Wangsulan oleh dadi masalah aku sing nandangi. Wani wae kowe. Lho, ora. Ngono lho kok muni ora. Nek kepepet ya mbok. Wong ki nek kepepet ki saka wedi dadi wani kok wangsulan gawe tak nungokke kaya ngopo ucape Baladewa kuwi. Angger iya. Sabar sinuwun. Panjenengan menika Nalindra, panjenengan nesu kali kula mangke ndak malah ora kajen disen-sen karo para kawula. Nuwun sewu, kula mboten suwan sinuwun Prabu Baladewa ning kowe kula suwan Prabu Darmakusuma. Kula matur menapa wontenipun. Ning kowe jujur karo aku, kowe ngarani yai Prabu Ndarawati panjalmaning mungsuh. Iya. Kowe ngarani yai Prabu Ndarawati ki panjalmaning mungsuh nek bakal mlebu pustaka Jamus Lima Sada lan gawe sengsaraning para Pandhawa. Dasar kula merga bener. Mergi Ndarawati menika titis sing Sang Hyang Bharara Wisnu sing ngayomi kok ketaman pegeblok niku perlu dipertanyakan niku nek kula. Dasar kula bener kok. Dadi nuwun sewu nek kula ngarani Sunan Prabu Ndarawati kok dadak mbutuh kowe pustaka Jamus Lima Sada menika nek cara kula wong golek-golek. Sekar Cangkok Wijayamulya niku ora kurang ampuh. Senjata cakra ora kurang ampuh. Lho. Kaca paesan ora kurang ampuh, panah Kesawa ora kurang ampuh kok dadak ketayalan tekan negara Ngawarta nyilih pustaka Jamus Lima Sada niku jane anggo ngopo? Niku perlu dipertanyakan. Tur kula suwan ten negara Ngawarta mboten suwan Sunan Prabu Baladewa. Sing dadi Kresna sapa kula tak takon. Bengi niki sing dapukane Kresna sapa? Lho, Jaya Prabu Ndarawati. Lah kene panjenengan priksa. Sing tak lokke penjahat pe meneng wae kok sampean dudu wong kono-kono kok geger ki ngopo? Merko aku kakangne, aku adine. Lho, sabar kok, sabar. Sabar kok, sabar kok. Wes, iki wis geger-geger iki, Truk. Wis ra iso dindakke tenan iki. Baladewa iki kaya arep gleleng-glelengo dhewe. Minggir tak wangsulane. Sabar gong sikto sabar. Ora iso iki wis gatel tanganku. Pengen nyiduk sego. Tak kira nek arep nesu e. Ora, nesu ya ngopo? Men gayeng e. Petro, nun. Kowe bali yo. Lho bali pripun? Kowe bali yo. Nek kula bali kondo karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng wong ora duwe getibar 27 wong arek nyolok mripat bapakmu ki mengkere. Karep bangun kayangan ki bapakmu ki cebol gayo lintang wuto ngitung lintang cecak. Muntal cagak cange kelakone jebak wurunge. Ora bakal kelakon. Wong kere karep bangun kayangan ki anggap apa? Oh iki dadi masalah lho sinu. Iki dadi masalah lho nih. Nek kula mangece wong kere ora masalah pancen petune niku wong ora duwe tenan. Nek nek nyangkut bapak niki dadi perkara. Iki dadi perkara. Nun sewu, kula kepaksa ora basa karo sampean. Tak basa nono ora ana gunane wong sampean wis ora ditata krama karo wong tuwa kaya kula. Arep kula niki mung derajate ponakawan ning kudune sampean mikir tuwa Petruk mane Baladewa. Wajibe taruna karo werda niku ngenggonana tata krama. Ning sampean wis ora nganggo tata krama babar blas. Mula nggo apa Petruk basa karo kowe?
Atau gong, ah ngono, wis jos ngono. Bet piye? Samplok ngono wae. Kowe mungsuh Baladewa ngene adine nesu asik kepe. Rasa kuwatir. Adine Baladewa. Dara perku dara apa? Ngawur. Udu. Lah sapa? Ngarepku iki kok. Tak kira nek Werdara Werkudara. Sampeyan kok nek bapak kula wong kene gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat niku janjane dasar sampeyan li nonton saking pundi. Nek ditonton Semar niku pancen derajating tata lair niku pancen derajating aceplik Semar niku wong ora duwe Semar niku wong melarat. Ning nek Semar niku gelem urip teng kayangan nika kakange Bathara Gulu. Pepisike Sang Hyang Bathara Ismaya nika uripe teng kayangan disubya-subya para dewa. Sampeyan niku upama minggu paling upama plesir ming neng puncak pol-pole nggih ta. Petruk niku nek minggu nek plesir neng kayangan. Lho. Aku ki nek nyeluk Bathara Guru ki Om. Ayo bener. Lek. Ayo. Lek guru. Kok dadi sampean ngece karo bapak lho. Kebangetan sampean. Sampean ora iso nonton karo bapak niku janjane sapa? Terus saniki sampean kula takoni, Baladewa niku sapa? Kowe iki sapa, Mas? Sampean niku sapa? Kok sampean iso ngunekke Semar wong ora duwe wong gedhi bal 27, Semar ki wong desa. Sampean biyen uripe jaman isih nom-noman teng pundi? Neng Widara Kandang dimomong karo Demang Sagopa, Nyai Sagopi. Merga wedi pengamuk ing kangsa ditepake Prabu Basudewa ning Widara Kandang. Nek sampean ora diayomi karo Demang Sagopa, sampean pun mati teng tangane kangsa ora dadi Prabu Baladewa, Prabu Mayit. Ha iya. Kuwi tenan. Lah kok sampean saniki bareng dadi ratu, waduh karo sapa-sapa sewiyah-wiyah. Bareng sampean saniki dadi Nalindra karo sapa-sapa sewiyah-wiyah, bareng sampean saniki dadi Prabu Baladewa. Karo wong sing kaya kula ngenten iki terus truk. Kowe ora manut karo aku pateni. Waduh, duh kok ya oleh semangkian banget to, Den. Ora rumangsa mbiyen jaman kampanye ya, Truk. Heeh. Bagong kowe tim suksesku, sesuk aku dadi kene tak aspal, kene tak gawe cakruk. Sebrene ya entut. Ha iya. Entut ora kelakon ngono kok. Pahit. Kuat pahit cengelmu kuwi. Pancen cengel kula pahit. Ajeng dilat napa? Hus. Bagong karo Sinyun Prabu. Wis ben wis kebacut arek gelut kok dadak diajeni. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, iya. Pripun? Yen ngono kowe wani karo Baladewa. Lho mboten, kula mboten ajeng wani karo sampeyan. Di menapak-menapak menawa niku nggone papan kula menika andhap kula menika nggone ngisor. Ning nun sewu nek Petruk menika ditantang kowe wani karo aku. Lah Petruk niku menungso e. Petruk niku dudu kewan kedunungan rasa pangrasa. Nek kula ditantang kowe wani karo aku. Mangselehke keprabon sampeyan, derajat sampeyan mung padha kali kula teng ngarepe sing gawe urip antaraning Baladewa karo Petruk. Ning nek kula wantun karo sampeyan sampeyan sing nganggur busana keprabon kula kualat merga kula derajate kawula wani karo ratu niku kualat. Nek sampean nantang karo Petruk, sampean kepengin wangsulane Petruk. Petruk kowe nantang karo Baladewa. Lho nek sampean kepengin nantang Petruk. Piye, Gong? Lho, lu gual gue beli. Ngono wae ora masalah, Truk. Wis ngono wae ya. Kriwikan dadi grojokan tanggung. Wis pokoke geger nang kene, geger nang kene. Sisan gawe diteter Baladewa ki mau ngomongane apa tekan lahir batin le ampo. Ana lho sing wong ming getak-getak tok ning jane jiri, Truk. Oh iya. Oke. Wani ora kuwi, wani. Ya wis, kake ning ngono wae aku tak bali ngono oke, Truk. Nek sampean nantang karo Petruk, nanti papane wong bontot itu. Lho, piye? Wani karo Baladewa sing tawe deni apamu. Ora minggat kreden nang kula iki merkane matimu. Metu njopo, Mas? Metu njopo? Dikira kula wedi nawon, Mun. Gong kok ora metu. Ora arep metu kok kon metu.
dipaksa ya. Tak tutuk sirahmu modar kowe. Dereng ajeng medal. Lah wigatine apa neng kene? Anu ajeng golek mungsu. Golek mungsu. Heeh, anu iya, anu nggih. Sopo sing bakal mbok anggap mungsuh? Ngene sinuwun. Sugeng sisan wae. Gandeng Petruk niku kakang kula, Baladewa kakange Kresna, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wis, iki cetha modar akune ya wis men. Asli wis kepanen cangkemku iki kae. Kok kaya aku omong ora nggo pikiran to iki. Bareng ngiling kok wis sadar kebacut omongne ya wis ora apa-apa lah ora masalah. Urip ya mung ngopo doyak-oyak bang. Kaya wis kowe nantang Koko Prabu. Nggih anu. Ya nek pancen kuwi arep nantang aja madhep aku nanging madhep Koko Prabu. Engko darani ngungkur kene Nalendra. Ora Bagong tak wenehi palilah. Amit ampun pasang tulak sare ora. Apa? Ora ana apa-apa kok mripate mendonong. Ngopo kowe kok mendeliki aku? Baladewa mungsuh Petruk. Aku nek metu ning alun-alun Petruk Glutro Baladewa aku mung kon pendonang-pendonong. Isin no. Bagong ya butuh ekses e. Terus ayo saiki sampean mungsuh karo aku. Mangwurungke ora? Lek gayo Pustaka James Lingasada. Lho. Kowe nantang Nata Ndarawati. Wis kepepet kok. Wani tenan karo aku. Wani tenan. Wani tenan ngadepi pusakaku. Wani wis ora wedi wis cetha mati aku. Ning wani. Ning wani wong ki sing pertama ki wani dhisik perkara mati karo ora ki keri. Wani aku. Tenan. Tenan pite iki? Kok kaya ora sida tok maneh iki? Tenan iki wis kaya ngene. Wah. Wis. Rugi iki. Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Biyen aku tau tate diparingi dawuh karo Sang Jagat Giri Pratingkah. Wah, cang endi kowe? Lho. Sang Hyang Bathara Guru kok. Oh, wah, guru mangoten malah kenal aku. Nek Giri Pratingkah ki ora pati tenar. Bathara Guru mangoten malah pun tepung aku. Niku nganu to dasanama to? Iya, wisike pancen Bathara Guru, Giri Pratingkah, Jati Murti, lan sak piturute akeh banget Purwakanda, Purwacarita lan sak piturute. Kuwi asmane Bathara Guru. Ngendi kok pripun? Wisnu kowe manitisa ning Nata Ndarawati. Kabeh ora bakal ana ingkang bisa ngungkuli panguwasaning Prabu Kresna. Nanging pitungkas ulun mung siji wong kang kudu mbok singkiri ya kuwi peranganing ponokawan ingkang mripate gedhe lambene amba. Kuwi dadi pengapesaning Nata Ndarawati. Mula arep wae kaya ngopo aku nek kon karo kowe aku wedi Bagong. Iki tenan apa mentrek? Kok kita ini omong karo lek kedep ki kerep banget e. Garai ora tenan. Ah, tenane. Iki tenan aku wis tau dioleh kaya ngono mulo tok tantang aku ra wani. Wah, wis kacau iki. Yakin? Iya ra wani. Wah, wis pait. Aku wae wae piye? Emoh. Oh, kowe gedhe banget e. Kowe iki gedhe to rempuk, wah wis. Cilaka. Ora ngajar. Nggih pun sinuwun mboten entuk mungsa. Lah terus piye teneh ora perang? Nggih kajenge mboten mengke golek teng jaba mawon. Ngono Bang, nggih pun mengke ra oke sak-sake. Lha niku gampangan kok. Iya, nggih ngoten mawon nggih sinuwun. Kula tak medal jami tak ngelekke Petruk. Wah, jan tratapan kula bareng kanane kedadean kaya ngene Petruk niku jan wong nekat e.
cah kau, cah dosa, sok gampang cocok atine nek wis nesu wis ora kena deleke. Kula nyuwun pamit jenipun. Iya ya sing ati-ati. Aja kok ya bocah cilik Bagong. Nuh nggih. Sampun matur nuwun. Iya ya Bagong, Surti ting ati-ati. Sinuwun Kresna nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara Janaka. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Nakula Sedewa. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Nyuwun pamit kula. Iya ya, Surti ting ati-ati pono kawan Bagong. Nggih. Arang Petruk nika cah angel e. Lah iya. Nek wis nesu jane kate ra jamak-jamak. Kowe iki bojone dimbruki memean. Bojone Petruk mung perkara ngelekke nek memene klambi ora nang kono Mas dak di saotu wong. Nesu Petruk. Empring dijoroke. Kawate ngubet bojone nganti kejet-kejet tak playoni kula elekke truk. Langsung disingkirke kayune mau ajeng dipentuk. Bojone Petruk kuwi nggih ora kejem. Iya mesakake men. Nggih. Pun ngoten mawon ndak malah mungkin ndak sinuwun mandura mungkin ndak malah kewirangan. Iya iya Bagong. Pareng sinuwun sing ati-ati. Sinuwun Kresna nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara. Yo sing ati-ati. Ndara Janaka. Iya iya Bagong sing ati-ati. Nggih pareng nyuwun pamit. Mergane nek mboten ngoten sapa sing arep ngelekke ta? Mergo sing iso ngelekke Petruk iku mung kula. Lah iya langge. Ya wis gek metu kono. Nggih nggih, nggih nyuwun pamit. Iya iya sing ati-ati. Pono kawan anu sinuwun Darawati nyuwun pamit. Iya iya Bagong. Sing ati-ati duga prayoga digawa. Nggih, pun kula gawa kit mau. Bagong sing ati-ati. Lho, ora ngomong e. Wah, wis gak cek-ceken. Nggih, Ndara Janaka. Sing ati-ati pono kawan Bagong. Nono nggih ngaten. Asma Petruk iki jan wis ngrekasake wong adine. Aku wis meling to nek ana apa-apa aja nganti wani. Padahal kula wis meling ngoten niku wau. Nang ayel wangkal. Petruk bola-bali ngoten niku kok. Kowe iki ngopo pamit bola-bali? Wah, Jan. Cah pinter-pinter kok ora tanggap. Hari ini S2 S dung-dung ini S2 oke nek kehilangan pasemone wong Jawa yang ngono kowe iki semu lho ngene iki pasemone wong Jawa iki ngenten iki. Lah iya pasemone apa njaluk duit. Oh ala ora walah iki tenan. Narendra Siniwaka ora nyekel apa-apa Bagong. Waduh. Pahit. Sinuwun 10-10 ora duwe. Ndara Werkudara. Ora. Jotos wa. Waduh. Marep dijotos. Ndara Janaka, sesuk yen aku teko ning Karang Kadempel lak paringi. Wah. Wis ra apa-apa sing penting. Penting. Nggih. Sing penting pengestunipun darah-darah kula-kula siwun nggih. Iya ya Bagong. Nggih pareng pun boten sanggo gamelan. Iya. Iki mergane kancane mung jumputan Wirama. Anggere teko kok nyandang, anggere teko kok nyandang. Ngatiman, ngatiman. Anake bayan kok dheke meri. Terus melu bayen. Kok ngono kok wong tuwa ya. Wah, kae grenengan ngopo kae? Waduh, cilaka. Ngopo? Dompetku tiba. Lho, dompet? Nggih. Sakarang dompete cah gleleng ki mesti metu dawane lho. Nek nggo linggone iku sok nlotok dhewe. Isine apa? Werna-werna. KTP. BPKB. BPKB barang lebokke dompet. Lho, jembare. Oh iya. Eneng duwite ora? Ya ana cah cukup e. Oleh ngecet to kowe? Pira? Manut. Ngarep njaluk e kok. Meso ora metu iki wis. Wis kentekan akal iki wisan.
Nyai, wonten timbalan Koko Prabu. Kemarin kula badhe madal pasilan ngemputaken dhateng Koko Prabu Mandura. Anggenipun Sleng Surup kalian Petruk Kantong Bolo. Mangke mindak dipun soraki para kawula menawi saged angendhaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Mugi-mugi sedaya manggihya basuki Koko Prabu. Kula nyuwun pamit Yayi. Inggih Koko Prabu. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Jaluk nemuning Syadi kepiye Yayi mungguh perkara iki kudu sapa ingkang dak caosi wujuding pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Aku percaya marang kabijaksanane mbarep kakangku. Tak borongake marang mbarep kakangku. Sapa ingkang bakal mbok pilih? Arjuna kula semanten ugi Koko Prabu. Rumujung dhateng kersa maduka Kanjeng Koko Prabu. Saora-orane matura mungguh supaya bisa padhang kahanan iki Dimas. Mbarep kakangku. Werkudara piye? Mongga sanggar pelanggatan meminta panguwasaning Dat Kamurweng Dat supaya iso menehi dalan ingkang prayoga sawise antuk wenganing Gusti Hakarya Jagat. Mbarep mesti bisa netepake sapa luwih dhisik ingkang bakal mboyong pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ya ya Dimas. Yen to pancen mengkono kaya prayoga banget apa kang diaturake sira Yayi Baratasena. Pun kakang bakal munggah sanggar pelanggatan. Yo mbarep kakangku. Semunuga Arjuna wonten dawuh. Budhalna kang padha sembo sarta awat-awatana kang padha nedeng ngeponco bakah aja nganti ning kasempyok ing aradan Dimas kula nuwun ngestaken dawuh para medal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Arjuna purna gatine pananggilan sarojo cundur kedraton jrok sangking dampar kendara kenapit gambaran gading kadherekan sangganing para banjedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingin sampe ngambil pacaran ing prabon. Kawis tinggal saking mandro tindak nyosi nolonoto. Lamun katinon saking mandro kaya tansah sesanti kamulyane. Thank you.
namung kumalare memayuhan yunekasa pesugi yuwana sirnapa pasang saya sempurnamin lebrayan kum panca kewi gatine ro tetembangan dinggo ngaso sawetara ya dasar dina malam minggu Oh,
Dasartina. Yo, saka Ibu Waranggon ayo no. Dasartina sembah nuwun. Ya. Karo ibu-ibu waranggono lan bapak-bapak pengrawit saka anjungan kene no. Anjungan ngendi? Daerah Istimewa Yogyakarta. Lah iki acara apa, Mak? Acara hari ulang tahun Taman Mini ing kaping 42 taun. Oh iya ta. Ya. Mapane ana ing utawa iki pisungsung saka Kepala Kaperda DIY Jakarta penyanyi Mbak Ibu Nugroho Ningsih SIP. Ya. Ngaturaken panuwuning tanpa pepindhan lan penyanyi Ibu Ratnawulan Nawangsih SH Kepala Seksi Wayangan Daerah Istimewa Yogyakarta. Ya, bengi iki ngaturake pergelaran wayang kulit dene sing ditimbali kowe karo aku no. Ya ngaturake panuwuning tanpa pepindhan ya Mak. Ya. Dene wis sak untara mbiyen sowan mrene nalika taun baru mbiyen, mbuh taun pira aku wis lali. Saiki lagi iki mongko mau ana harapan anyar ngendikane penyanyi Ibu Nugroho Ningsih SIP sajake rada arang-arang pidato no. Ya. Kowe ngaturke sambutan ke susu-susu ngendikane disekseni piyai akeh. Muga-muga pendak taun iso ngundang awake dhewe ora ta ya. Iya ya, Mak. Gesek ngamini piyai akeh. Ya. Mula kuwi kudu netes. Ya. Ning sadurunge ngundang aku, ngatiman kudu dipateni dhisik, Mak. Lah ngopo wong ora salah ora luput kok. Ngaturke panuwun, wah seneng ora jamak-jamak. Ya. Nadyan saka Ngayuja ming didhawuhi nggawa pirang kanca. Ya kuwi sing gathuk karo awake dhewe. Ya biasane ming jawabe ming penggender karo pengendang ning iki tak tambah yana pira meneh karo disuwun karo panjenengane Roko Mas Ngatiman. Ya. Ngasta sinden loro no. Wo loro. Ya iki sing jejer karo awake dhewe iki. Ya. Sing nganggo ungu nek ora apa warnane kaya nek cara yojo kuwi ijo telek lincung no. Iya. Ijo. Kuwi kandhani kok ngayel ora percaya kuwi ijo telek lincung kaya ngono. Ijo lumut. Iya. Ijo lumut. Iya. Sapa wae karo jejere abang-abang kae. Iya. Sing saka Mbak Lasmi Mbrono kae. Mbok cacahe pira kae aku nek pasuryane iki wis nganti apal ning gandeng jeneng wong wedok iki saking akeh ning utekku nok dadi mesti lali apa meneh sing umur swidak ndono iki srapati tak eling-eling nok. Kurang ajar iki senengane kaya ngono. Tenan nok iya. Bojo bulan sak piturute ibune Tati. Ya. Mbak Lasmi, Mbak Lasmi iki sing nomor 3 saka kene iki sing melu ngancani aku ajar mayang biyen turut Wonosobo Temanggung Marakan. Iya. Saiki wis neng kene. Iya, wis neng Jakarta kene. Iya, ngaturke panuwun. Lan awak dhewe ora akeh-akeh nggone pengin matur. Iya. Gandeng nembe wae rampung. Kutha iki ya kuwi ibu kota Jakarta kuwi ngadani pilkada no. Iya. Sing maune beda penemu, sing maune beda pemanggih. Ayo sayuk rukun nyawiji tetunggalan manunggal swiji tetep kudu ngakoni sapa sing menang lan kuwi menika dadi pangarepe awake dhewe ana ing kutha Jakarta kene no. Ya. Kabeh surapat sak ora padha beda penemu beda pemang gagasan lan sak piturute kabeh manunggal meneh.
biyen sak durunge pilkada ya beda-beda kena ning saiki tetep manunggal nyawiji meneh. Disuwun supaya rukun apik becik lan tentrem ya nak. Ya, kuwi sing dikarepake. Mergo kene kuwi dadi tolok ukur kutha-kutha liyane. Nek nganti kene gegeran, nek nganti kene eneng apa-apa, kuwi mlebu TV terus kok kutha-kutha liyane padha melu-melu. Mergo kene disebut ibu kota nak. Ya, pancen ya ngono. Ning bombongku tanpa upama dene ora ana apa-apa, bungahku tanpa upama tegese wis padha dewasa menghadapi demokrasi, wis padha pinter menghadapi demokrasi lan ora padha duwe penemu sing aneh-aneh, ora duwe ana sing duwe gagasan sing aneh-aneh. Ya, kabeh padha tetep manunggal tetunggalan di bawah NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia ya nak. Ya, pancene ya bener ngono kok ya mak. Iya. Ayo seneng-seneng nok, suka-suka pari suka. Ya. Mau diweling karo bapak-bapak. Ya, gandeng iki jan-jane pancen gagrake disuwun gagrak ngayojo. Mula limbok cangi iki ora entuk suwe-suwe nok, sak cukupe wae waton sak madya wae terus engko neruske lakon. Oh, ngono. Ya. Mergo engko setengah telu iki pendopar nggo senam nok. Sing kandha sapa? Aku. Ora ana kok. Ora ana to? Ora. Dadi bubari ya tetep jam 4. Oh, tak kira nek arti nggo senam. Senengane kok gawe-gawe ora. Ngapusi wong delok ki ora apik to, Mak. Iya, ora ngapusi wong mbok menawa kono. Iya. Ya, sembah nuwun. Ugi katur panjenengane Bapak DPR Provinsi, panjenengane Wakil Ketua DPR Ngayogyakarta, Mas Inung, Mas Nugroho sing mau pidato neng kono kae nok. Wah, gayeng tenan nok. Iya. Panjenengane sadurunge dadi Wakil Ketua DPRD kuwi nanggap wayang apa-apa iki nanggap wayang sing ditimbali ya aku ning Yogyakarta. Iya. Iya. Dheweke ngendika karo aku dongake kula kasil nggih Mas nggih. Pokoke donga sareng-sareng Mas Inung dilalah dadi tenan. Iya. Mula ya saiki dadi Wakil Ketua DPRD Provinsi ya tegas ya ngendikane ya ceplas-ceplos apa anane nek iya ya iya nek ora ya ora iki Mas Inung. Iya. Matur suwun kinane Bapak Ketua mantan Ketua Basarnas Nasional dari Pak Bambang. Oh, rawuh. Rawuh eneng mburi kono no. Bapak Wakil Ketua IKG Ikatan Keluarga Gunung Kidul Pak Gampang nek ora kleru rawuh no. Syukur. Wah. Menemoni aku neng transit ngekei tanggapan aku. Oh iya syukur. Iya. Tanggal sesok Juli. Oh iya. Tak enteni kok ora DP. Ya wis ben. Ya ora apa-apa. Anggere tangane mlebu tas metu ming HP. Tangane mlebu tas metu ming bolpoin. Lha piye iki aku kok suwi banget iki aku. Ya wis ben, ngerak positif. Lah iya positif kok. Iya. Sembanuan kabeh para kadang-kadangku sing rawuh ning anjungan dari sepewe Yogyakarta kene nok. Iya. Pokoke kangen-kangenan live streaming nek ora kleru saka ngendi mau? Andika Multimedia nok. Iya. Wah, sedulur-sedulur nang ing Yogyakarta ya iso do nonton kabeh. Iya ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun. Iya, tanpa upama. Heeh. Kanca-kanca paguyuban Wirama jumputan nok. Iya. Dadi anggere wong teko kon dandanane wong teko kon dandan. Iya, ya iso ora apa-apa waton mlaku. Iya, wis. Mbok sing nabuh, mbok keneng, mbok ora sing penting wis. Gleling kok. Iya. Pepunden-pepundenku ning malah tenan kok ketemu karo pepunden-pepunden sing lenggah ning Jakarta iki ana sing mantan penabuh condong raos. Iya. Mantan penabuhe bapakku. Wah, nek cerita malah tekan dindi gayeng kae nok dadi iso apa jenenge? Iso tukar kawruh. Iya, iya, ayo gek nembang gek cekak-ceket. Iya, iya iki kok ya tekan kono kok. Iya. Iki wis eneng sing nyuwun nyuwun gending kutut manggung kijing miring ngidam sari katur kagem sedaya pamirsa sedaya anggota Citra Santi Laras sing gladi wonten anjungan mriki nuwun Sumanto Cipayung. Wo. Cipayung no. Ya. Dadi iki kutha sing sengara kudanan iki Cipayung. Wo. Ya. Kudanan ning ora teles iki ana ngendi? Cimantol. Wo. Ning urung digawe nok kuwi. Oh iya. Kutha kok Cimantol. Aja karo Cipayung. Ya. Ya jajal sindenmu. Ya, sinden loro iki wah.
sing mepet aku iki ketoke ayuning budhek no. Oh. Apa? Wah, domongi kok ora nggugu. Sore mau bledhek kene iki buantre ora jamak-jamak. Libuer. Aku iki maune turu nganti iso langsung tangiwe langsung tengok. Mergo wedi. Lah kok sindanku sing iki tanpa obah. Duer. Bareng ana sing seru banget ngelilir wae iso omong. Duer tangi gregane. Bledhek saiki rindik-rindik nggih Pak nggih. Oh. Budhek saiki aku. Iya ya. Mbak Tatin Lestari Handayani. Wo. Putra sinden putrane sindene Suwargi Pakde Hadi Sugito saka Toyan Wates. Ibune Mbak Tatin kae sing nyinden nyember-nyember ning tawa kontrak kae biyen ibune kuwi. Wo iya toh. Iya. Saiki wis nyember-nyember tenan nek nyinden kok. Wo. Lah wis setruk. Ha iya. Ya mah ya mah ya mah. Ora iso. Nek rumah sakit tak tilek iki malah aku melu mayang Mas Ena. Iso nyinden kok? Iya. Ya mah. Wah, aku iki kontrak aku. Iya, cara mbiyen kok ya Mak. Ya Mbak Tatin Lestari Andayani. Jejere iki Mbak Ayuk Purwa Lestari kuwi asline saka Terbah Kulon Progo no. Wo. Ning diboyong sing kakung ning Bambang Lipura Bantul. Ya. Jejere kae. Kae Mbak Lasmi asli saka Ponjong. Oh, saiki pindah nang kene. Ya. Ya kae sing tak kandhake sing melu babat-babat karo aku. Ya. Nyinden ming tak obahi selawe wis senenge ra jamak-jamak. Mbak Lasmi kuwi. Iya, sprene iki. Lho ya ora. Saiki ya wis jutaan. Lah iya Mbak Lasmi. Iki mbokne ibune Tati, gitu Bu. Bu sinten? Hah? Bu Bujum nggih. Wah, kok kecekel saiki ana. Nek swidak munggah ki tak lalekke jenenge. Iya. Sing pinggir dhewe nika Bu sinten? Bu Wasidah. Iya. Ayo sing wangun ki ya jeneng sinden ki Bu Wasidah, Bu Jum, Bu Waginem, Bu Rubinem. Sinden saiki kok jenenge do Tatin. Ayu, wah. Ra wangun. Iya. Ayu ning budhek kaya sira ta? Iya. Ya, kok nembang Mak. Ya, takone nembang ya Nak. Ya. Sing budhek iki sikik ya Nak. Iya. Ayo tinembang iki nyon panyuwun nyidam sari saka anggota Citra Santi Laras ingkang gladhi wonten anjungan mriki nuwun Sumanto, Mas Sumanto Cipayung. Iya. Yo. Tes. Alon-alon nggih, Pak. Hah? Alon-alon. Ayo sak mati wae. Kok bindeng-bindeng ya? Batuk pilek ya Pak. Wah, wis payah. Sesuk meneh nek mu arep batuk arep pilek nek dijak piro aja gelem. Nun sewu Pak, kula mboten sah tumut. Kula batuk pilek ketoke ajeng watuk. Butuh ya Pak. Butuh apa? Butuh duit. Ana kene iki duntang atiman ra ono nyang-nyangane. Ora ana apa-apa ning atiman wingi ngebel aku ning Jakarta mayang den. Oke, siap. Aku nek didhawuhi kanca iki wis langsung ora hitung-hitungan. Ya. Den ning atiman sebenarnya ya meneng wae kok iki piye dadi aku. Dinengke kok arep tegel. Ya. Yo. Nyidam sari Tin. Ya. Nyidam sari Tin. Nek ora seru ndak ora krungu. Anggi bawa Pak. Nganggu. Iya. Yo. Duh wang bekas pepecening hati sing tok gawa awake jan seger-seger ya wah tenan wis mbeborosi pokoke ya kok saged. Sinden kuwi nek nang dalan nek lunga adoh. Kuwi rungono 15 kilo wis macani rumah makan kuwi lho. Iya. Apa ya? Pokoke gawe risi kupingku pokoke. Sing paling pinter ya Tatin kuwi. Wih, ana soto ayam kok sepi ya dadi parani ya.
aku ya wis ben nengke wae sepi ya ben ngeset ya ben. Dadi sing tatin maca sing dalan tengen, cayu sing ki wawur nang mobil rame banget kene. Soto ayam. Bakso Pak Wagino. Wis tak nengke wae. Iya. Nek ora tambah stroke pokoke. Iya. Ya. Kaya ngene wong nandang asmara apa toh apa toh kantor panjenengane Bapak Purwadi. Ya, saka Pak Purwadi iki tenan kok. No. Ya, biyen sing tukang wayangan apa jenenge iki? Empat pilar. Ya. Anggere tiba daerah Jogja iki mesti diparingke karo awake dhewe. Ya, Pak Purwadi biyen saka MPR. Ya, mesti rawuh. Ku sanggre iket-iketan. Ya, kuwi panjenengane. Oh. Iket-iketan tur menceng, iku ya ana ana. Iya. Dadi arep arep dadi pengarep kae iket-iketan demes engko obah sithik menceng. Ana. Welas sana mring kapan katakan jejer lan wong kuwi ngirit lho suara ngirit ora nggih ora apa Pak ngewangi sithik-sithik ya ora ya diteruske nyandengne nyambut gawe apa mung arep nyilih suara yo ora ngirit-ngirit to budek ngirit. Alah jenengan iki ya budek. Ngunake darange budek. Anek kowe klungu bledek kowe ora tangi kok aku ya ora kon ngarani budek kok kowe iso ngarani aku budek. Lah tengen kula nika delen tengen kula ora ana cah cilik-cilik. Heeh. Gawe rek mercon sak gedine sak nika ember. Heeh. Diuripke nganti kaca-kaca nggih omah kula wae bergetar kok jenengan muni. Tin. Saiki mercon gak meneng kok mek plik ngonten iku. Budek mboten nek ngonten iku. Iya, mak plik iki cilik bergetas. Plik ngono. Padahal iku gedhe ta budek mboten. Wis kowe karo aku padha-padha budek ngono wae. Ning budek iki malah ora gampang mati. Kok saged? Budek iki ora gampang mati mergo nek dipanggil Yang Maha Kuasa ora krungu. Berarti awet urip ngene. Awet urip dadi dipunggal panggil ora krungu gleling wae. Ping wong eyel niku. Cecer lan wong. Bagus. Umpamakno. Umpamakno yenah kodo arep watuk Pak arep watuk tanpa tanpa prau sasadarat ten petri nanoneno
nyidam sari as marah wis gedhe tuwa kok janjine ming mengguk. Apunten Pak. Kahanan, pemberangkatan iki wis penuh dengan kendala kok nek iya. Aku kok ya golek sopir kok ya edan wis ta. Iya. Tak angkah mangkat jam 2 kuwi tekan kono ben aja macet, tekan kono bengi, mlebu taman mini bengi terus ngaso kepenak. Jam 2 mangkat kaya aja jam 1 iki lagi tekan nanggrek. Aku lho 12 jam. Bonom tak rasake bareng aku melek iki sopirku nek nyopir kaya nyopir odong-odong lho wewe. Walah. Ono elf kok diselip tergandengan. Ngasih kaget aku. Loh, diselip tergandengan aku. Berarti aku mlaku ki alun banget. Lagi sadar aku, rumangsa aku banter ya. Iya. Yo Mbak Lasmi ini. Mbak Lasmi. Ya sekarang wangune ki asmane ki Lasmi ini kok mung dipedhot Lasmi tadi. Jenenge ki ora komplit. Mas. Piye? Pripun? Ki wit kula riyen nggih mboten Lasmini. Nggih, Lasmi. Lasmiyati. Oh, Lasmiyati to. Ya Allah, wong ditutke mayang ning ndi-ndi ya lali kuwi lho. Salahe sampean yo ming terus lunga ora ngetutke terus kok. Lah nggih awrat ngetutke bojone to ya. Oh, bojo saya kuru ngoten. Saya tua. Golek bojone sing enom terus. Sing penting sehat to, Mas. Alhamdulillah. Jenengan sehat to, Mbak? Alhamdulillah. Syukur Mas nganu garwane ya sehat mau wis. Wah, guje kalih kula. Iya. Mbak Lasmi iki nok bibit kawit. Iya. Matur sembah nuwun karo panjenengane. Iya. Melu ngajari awake dhewe nglimbuk cangkik nganti sprene isih nyinden. Iya. Pokoke wis ngadinungake mawon, Mbak Yu. Nggih, mugi-mugi sami pinaringan bagas suara sehat. Amin. Nggih, monggo. Neno. Monggo. Umpama sliramu seger melati aku kembang idam sari. Bye.
Suwun nggih Mbak Nasmi. Wah, jan pokoke tak dongak-dongake langgeng gone bebrayan karo garwane nok. Iya, ngono ya, Pak. Amin, amin. Mergo tenan saiki iki godane akeh tenan wong bebrayan iki godane akeh tenan. Nek imane ora tabah, imane ora kuat, wah gampang dibebeda karo wong liya. Pekasan ngerusak marang talining Bali Wisma. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Aku ki tenan kok, godho ki akeh tenan ning gandeng aku ki tetek tangguh tanggon. Iya. Lho, prinsipe mung siji kok. Wong lanang nek digodho wong wedok ki prinsipe mung siji. Wong wedok digodho wong lanang prinsipe mung siji. Ayu dhewe bagus dhewe sak donya ki mung bojoku. Oh iya. Mbah sing ning dalan rup bentuke kaya ngopo? Ayu dhewe bojoku kuwi tenan tak buktekke. Ana wong nganggo miyo, rok mini putih mulus kae. Rambutnya disemir ge ayune ra jamak-jamak. Ngelirik aku langsung melingos. Ayu bojoku batinku. Iya. Yeah. Bareng tak tileki ning omah ki ayu wonge mau enak. Ya terus tak goleki. Oh. Edan kowe iki. Aku ki sok-sok arep kepengin tutur-tutur ning jane awakku dhewe ki sok ora iso nglakoni dadi gak malah ora becik ya nak. Iya, ngono ya Mak. Iya. Ki eneng sing nyuwun caping gunung nak. Ya lah mengko anu kutut manggung mengko penak diaturake nggon goro-goro wancine sing pas ki nggon goro-goro. Ngono ya Mak. Iya. Saiki caping gunung diaturake ya. Ya Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Made in Terbah Kulon Progo. Ya. Neng wis pindah neng Bambang Lipuro Bantul. Wow. Digawa bojone no. Wow ya syukur. Digawa sengsoro. Ayo. Kok digawa sengsoro? Bojone ya melu. Melu sing demung kae no, sing gleleng. Ya. Dan temi entuk ana. No. Aja. Amur kowe ora. Yo. Neno neno. Saben bengi. Nyawang. Nah, nyinden ki sehat ngene iki ora. Wis mangkat, watuk, budek kaya wis cilaka. Oh, ya. Konang. Ngetes sing drum yo, dangdut drum. Tung. Ya boleh nangmu. Nggih, ngawur ora. Sing ngedram kaya adikku, adik kelasku SMKI kono mbiyen. Wo, ning sijrah ning Jakarta ya. Ya termasuk korbane ngatiman kuwi nak. Iya. Ngarep delok kok didandani sak penake dhewe. Ya, ora akeh iki korbane ngatiman ben iki nak. Termasuk sing ngendi to Mak, ngatiman ki nabu apa to? Wo, ngethuk kae kono. Iya. Wong tuwa penginan kuwi. Kok wong tua penginan bar mantu ya terus anake duwe anak lah kok dhek pengen ya Bu karo nggo ngenteni bal-balan ngenteni bal-balan kok dadak ya lah dadi tenan aja ndek cilikan loro-lorone serapopo nok ya iya yo. Kalau tibane wayang jleng ngono ora tok jleng ngono aja. Iya. Ya ora apa-apa to. Ayo
pengedram kocokan kono. Iya. Cahke piring barang ya. Gunung Hop dan terang Jos. Sutresna wayang iki nek kagungan kasete Swargi Pak De Gita Toyan Wates ana bocah cilik tingil-tingil nyinden menika inggih Ayuk Purwalestari menika sing sakniki sampun gedhe. Oh. Kuwi to. Iya iki nek mbiyen sinden SD sok digawa Pak Gita. Ya iya iki. Ya mung Pak Gita wis ora ana kok kowe isih kuwi ora sedih. Kowe iki ditutke kok senengane sia-sia. Salahe maca ni rumah makan. Iya. Yo. Panas. Yo karo nggo ngentekke wektu. Ayo Dek. Marian, dinggo mengucapkan ulang tahun kagem Taman Mini. Yo, mudar kowe angel iki. Kok deg ya, Pak? Aku budak ora gawe sok ngomong ora usah wangsulan. Sindon kok senengane wangsulan ora. Sing mayang saiki. Heeh, wah apik. Nek dalang mesti saru. Nang kene ora, nek Jogja pancen iya. Nang kene aku nganggo tata krama ora sak penakmu dhewe kene. Ya jel mengke didelok wae. Lha iki engko ora tekan bubar wis do bali kok. Engge nek wis do bali aku mulai saru anek iki. Urung ya ora kok ya. Mugi Taman Mini tambah maju. Ya apik maju sih. Sedaya lho ibu-ibu mengke Mbak Lasmi, Bu Jum, Bu Wasida. Kok kaya sarung. Ya. Yo. Ayo Dik, yo. Neng kali. Ana sing ngambang. Wih, sing jenis malah kancamu wih. Loh kok jenis pripun apa? Ana sing ngambang kuwi mau. Loh, lah sampah. Lah napa? Ah, ya kuwi ya kelelep kok ya. Ya ora plastik mamane. Ah, ora kok tetep pikirane nang kono kuwi kowe. Nah, nek Pak Seno nglangi. Ayu ning jorok. Ora Pak Seno nglangi. Ngambang, ya ora aku nyilem. Hah? Aku nek nglangi nganu. Pripun? Aku nek nglangi iki aneh, wis rasa tak angkut pikiran. Sirahe teles, rambute ora teles kok geges jajare. Denan nyilem napa nglangi? Nyilem, yo gak wis. Mugi Taman Mini. Saya berkembang. Oh, ya, apik yo jajare Mbak Lasmi. Lasmiyati ya Laskarbit ya
Mas, mbok ya ampun sembrono to ya. Weh, kula niku nek nyembranani malah sak umur sampean-sampean niku. Yo. Teng pundi? Lho parikan kok lho. Oh, parikan. Mikul suket Mas. Ki topike Taman Mini lho, ulang tahun. Ora mikul suket dintul-entul ya. Wong saka ngarep wis tak omongi topike ulang tahun Taman Mini kok. Soale kabotan ngono lho Mas. Mikul suket. Ayo. Mikir lho iki, Mbak. Ora ketemu judule. Kok njur ming mikul suket. Aku lek suket ning Taman Mini kepruki satpam sampean. Kathah lho Mas. Nggih, yo. Geser. Ah, tenang to, ora siap to. Bujum mangga bujum. Pripun? Sing tuwa ki rasah sik enom bae. Aku wegahe nek umur semene iki mesti ngenyang kuwi lho aku. Wis kedadian isih songe mbok sanes-sanes liyane sik wae. Aku lagi rapi nak ya awake iki. Wis ayo, ayo terus ke engko. Sing enom-enom bae. Nek ora urung sing pojok nggih mboten purun nika yakin. Masih semoyo. Saga mboten Bu. Hus gelem nek. Monggo Bu Wadiran. Butotro, Pak. Wasidah. Wasidah. Butotro. Oh, Butontro to. Oh, garwane pas Tontro, oh, ayo radong kok ya. Ya, nah, ngontone malah kepenak. Malah kleru wadiran lanang ya wadiran. Yo, Bu, monggo. Ma empuli. Ma empuli. Lawe tempe bacem. Wah, ojo banget. Taman mini yeah. Ayam tentrem. Loh, asik. Ayo bujum wis kecekel saiki bujum menggampang kok. Nyemplung kali, ngono apa mana. Ming tiboki terus karo ayam tentrem. Nek uyo tambah maju. Nek ang yo berkembang wonten mawon. Aku nyemplung kali kok kemambang ngene iso. Taman mini terus berkembang ngoten bisa. Ah wis tak jedheki kabeh. Yo yuk teruske yuk. Ku piyai sepo piyai sepo nggo goro-goro wae. Ya. Jos. Panas udan. Kanca-kanca sareng monggo ya misua caping gunung ya nek piyai sepuh ki ya wis ana sing tak rungokke mempeng arep burming tekan es tok mis suane wis ra gelem. Ya. Natian. Monggo Bayu. Natian wadon sarta Oh.
Oke, kurang lebih